Kita mainkan ada pesona dulu bersama Song The Safe, Emang Safe. Waduh, Pok. Aku salting loh Kak Put loh. Salting temenan iki. Kenapa? Bareng muni Pok jeru langsung disodor kene iki iki loh. Waduh, aku dadi kudu mulih aku. Waduh, aja ngono to, Dik. As. Urung. Asmina. Kok ngono. Ya. Terus kudu ngono wae. Asma. Nana. Jerune. Apa minuk lho ya tenan, yakin sumpah. Iki apa piye? Kok ganjel to? Karena
Yunus. Aku keringet basah loh. Aku ya podo iki. Wah iya iku podo wae loh. Kok keringet enak. Waduh. Ngene iki ora kuwati. Heh. Dalam. Ono durung cukup umur. Hah? Ijek cilik. Iya. Apane sing cilik iki sono pendhuwur. Oke, tok jatuh. Paguyuban pemuda Blimbing bersatu. Satu. Ojo gendolana sarong. Ojo gendolana sarong. Enak gendelan. Oke, Kak Kembut.